Sugeng dalu sami waras sedanten nggih. Wah, gak kompak ngene, Nduk. Baleni malih wi. Nggih. Sami seger waras nggih. Alhamdulillah. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh, haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Kula sesarengan Mbak Mariati. Loh, kleru aku. Sampeyan sapa jenenge? Mami Okta. Lah iya, mang ngomong apa? Lah aku mau sesarengan. Oh, sesarengan. Gegermu kono. Perasa aku kok aku. Sesarengan Mbak Mariati patatan saben nggih menika bedayan Sekar Sari serba serbi nggih, Nduk. Nggih, Mami. Nggih, jumbo kahanan menika acarane napa, Nak? Bedayan serba serbi. Acara dino iki lho kok. Acarae Sunatan. kok sunatan. Sedekah. Sedekah. Nggih. Nggih. Kula dongakno kabeh padha seger waras. Amin. Waras kabeh wargane. Amin. Rezeki kata barokah. Amin. Panjang umure. Amin. Dodo. Nggih, Mami. Dalu menika kasengkuyung dening channel-channel YouTube ingkang sampun mirsani. Injih. Kuwata sanget. Kuwata sanget dadi siji nduk kono mi. Wonten channel YouTube Budi Wijaya. Budi Wijaya TV. Ono apa ae, Nak? CEO sing menyamar. Ugi ono ludrukan. Nggih. Lan mbok bilih jenengan pengin mirsani ukurane sejarah seniman saking keluarga sak Jawa Timur tumblek-blek ten kene Gundul TV. Dodo. Nggih, Mami. Sound system THJ Audio. lighting enak. Borodona lighting idolai arek Jombang. Nggih, kula sesarengan ambek anak wedok Mariati. Nggih, Mami. Saderipun adik-adik ditimbali. Nggih. Monggo dipun aturi bedayan Sekar Sari sesarengan duo gak jelas. Ngono yo apik. Ugi kunjuk atur dulur-dulur sapu ingkang sampun rawuh. Injih, matur sembah nuwun sabu sedaya nipun. Ugi kunjuk matur sembah nuwun katur bapak kula Bapak Roni ingkang sampun sak kerunipun saking keluarga dalem sentra Kopior. Injih, sembah nuwun sanget. Saking tim pedhot jalur langit nggih sampun rawuh. Bapak Suhut ingkang sampun rawuh. Tim sabu sapa punden matur sembah nuwun. Sopo tebangan. Sopo tebangan. Meneh ana anyar sopo tebangan. Nduk, langsung kemawon adik-adik diceluk. Lah ya. Lali. Masa kebiasaan lali, Nak? Boten nak wih. Saniki pun boten. Monggo dilajengake. Artis perdana Ibu Budi Wijaya ning Bella Firmansyah dan ning Adis Bagaswari. Katur Mbak Vida, Pak O. THJ. Ayahku nuk guriku. Anak jami'an lho. Sing di. Sing ngomong iki kami.
Walang keke walang irang mabar berangan aja ngecek karo gandeng ditinggal omah marah gandeng Kairingan giding walang kekek Mbak Adis kali Mbak Bella manten anyar. di belakang Ning Bella akan saya tampilkan Ning Dias dan Ning Rani Asmara. Sepeda malih matur sembah nuwun sowane para warga. Wah hebat sangat Duk. Kuwatah. Istimewa pokoknya. Ya, manis sampun kapirangan Inje tenjenengan sami langsung kemawon dilajengaken tiba SMA tu Ristami untuk Rani. ditokno kari-kari ya. Di belakang Ning Rista akan saya tampilkan Ning Amel bersama Ning Rani Asmara. Katur jenengan sami sesarangan Mbak Amel kali Mbak Rani. Pelantun tembang manis campur sari Ning Nana Semerbakseng. Terima kasih. Dan Ning Nyantika Dimas Sari. Gedinge serampat.
Ugi katur kru sapa punden. Ati Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari ning Ani Wulandari dan ning Nur Kumala Dewi. Kairing kiningipun rating Esok eleng sore eleng-eleng ora rumangsa esok nakir sore nakir sing didakar godhong kanten esok eleng sore eleng-eleng kok ora beres kali kolon kali arep nabrak gak wate kolon kasih tangga mati yen tak timbang padha bote. sabaripun Mbak Menik kali Mbak Nur monggo pun lajengaken. Di belakang ning Ani akan saya tampilkan ning Marsha dan ning Vikum Sukrisna. Asumangga. Oh. Padaku sekarang bisa sesat sini karya ya mas ya mas karing koron biar Sesarangan Mbak Vikum kali Mbak Marsha monggo dipun aturi sinten Duk. peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto dan ning Rizky Tok. Ketemu awang mati kuru yen ketemu aja nguyang-nguyung jamong variane eling kawtene Kiningipun jamong sesarangan Mbak Yuni Pengreman Budi Wijaya ning Susan Warsono ning Titin Subayu dan ning Sartini.
pun nengul katur jenengan sami tumrapipun di belakang Neng Susan akan saya tampilkan Neng iya sesarengan Mbak Reni Suren nggih sing gadah sentra Suret dalu Reni Ade Sugeng ngeleyek ngoten nggih. Masuk angin ketokane. Nggih. Ket kula keringi, Mbah. Rasane iki gorokan kok gatel. Sesarengan Bu Inge kali Bu Reni Senior Budi Wijaya saking keluarga dalam Lutruk Budi Wijaya ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Matup Lamongan ingkang kalih Ibu Mary saking Mojosari kaping 3 Ibu Irma saking Jombang kairingan geningipun Jula Juli nonstop Bapak Suyanto Sugeng dalu Bapak Suyanto nggih. Keningipun Jula Juli nonstop. Nggih Mami. Nuwun apa? Nggih menika kala wau ala artis ya Nak. Sesarengan seniwati keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Langsung blender mengguri mawon sesarengan campur sarine. Dalemu anti galau. Monggo. Sumangga Kang Mas.
Satu tembang manis sak manis rek. Sepaduan abaroni. Dari seberang kamu tunggu menawar. Bolehkah abang menanya apa adik ada yang punya? Jika belum, ku ingin jika yang sayang. Jauh sungguh abang mencari cinta
Kangen beneran hanya kepadamu. Sayang aku cinta padamu, cinta beneran hanya kepadamu. Suaranya kuyune kita nawang
berjuang ningkatno pembangunan panceman suku Kabupaten Jaya. Nggih Mami, nggih menika kala wau bedayan serba-serbi kang dilajengaken saking keluarga Sriwati Budi Wijaya. Matur sepanuwun sepeda malih sowane para warga ingkang sampun mirsani. Nduk, nggih Mami. Wonten informasi. Nggih. Bakto niki akan dilajengaken hiburan lawak saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Kula Mami Okta Serli Dan saya Ning Mariati ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cermo kang cinandra karawitan ambarung kambang hidung terus I know.